siapa dia? Inilah jago lama 80-an Mbah Regul dari Macan Putih. Tepuk Tulungagung. Mas. Persahabatan dari Ngadiluwih. Paman dari Kediri. Oh. Asik. Beda kayak satu rasa iki lho. Bapak Jainal Kriting. Tenane Pak Songep. Gayane wae entok. Ayo. Keamanan tetap terkondisikan, Pak Ipung, Pak Jadil, keamanan tetap terkondisikan. Ojo ngampe leno. Ais. Siapa dia? Dari Kota Tulungagung, dari Kota Kediri, Bapak Sukaji, dari Ngancar. Iyo, mau Ngadiluwih, saiki Ngancar. Wes undangane jan kon ngendi. Asik. Piye Mbak Seman, Pak Masun? Ojo dhuwur-dhuwur ya aja ngisor-ngisor. Asik. Megal-megal ya bokongi. Lenggat-lenggut ya gelune. Ki Bapak Sukaji dari Ngancar Kediri. Hai. Yo. Dari tim medis tetap terkondisikan Bapak Sumari dan juga Mas Manto, ya. Tim yang dari Blitar Raya, tim medis yang dari Blitar Raya, Bapak Sumari dan juga Mas Manto yang berada di bawah panggung. Yo, siapa dia? Inilah jago lama 80-an Mbah Regul dari Macan Putih. Tepuk Tulungagung. Mas. Persahabatan dari Ngadiluwih. Paman dari Kediri. Oh. Asik. Beda kayak satu rasa iki lho. Urung sidone. 2 kali cambukan kurang 1 kali cambukan. Yo. Os. Oh. Haha. Salam kenal, salam hormat, salam kehormatan, dan salam persaudaraan dari Mbah Man Ngadiluwih. Untuk para jawara-jawara yang dari Kota Blitar maupun yang dari Kota Tulungagung. Yo, monggo ditamani jopo mantrane Paman. Nggih. Yes. Piye carane langkae tinggi. Os. Iki lho.
Yo reng piye reng padha irenge. Kacek dhuwur tok iki. Heeh. 7-10 panggah gandeng, jago panggah wani. Cilik ora kurang akal. Cilik ora kurang bakal. Gedhi ora kurang ngokol. Lah piye iki? Ngelak diomeni. Lek ngejak yo diladeni. Sementing ora rewel, ora geger. Manut karo peraturane, manut karo tatanane. Os. Kilo tampan nono pecutku samantiman. Songko ngati luwih kediri markul. Iya. Tak tampanane pecutmu paman. Heeh, sepiro abote. Iya, tak cepakne. Lulangku kudung lulang macan. Yo otot kawat balung wesi. Yo lembu sekilan aja ngomek lali. Kul butute aja ngantek ketinggalan. Yo tibake mek kaya ngono kuwi. Yo ora apa-apa. Kapan liya dina neh kiko. Ki Kebo dari tukar kawruh persahabatan karo Tengkleng dari Blitar Barat. Jangan kaya angka 10 iki. Sitok lowemu, sitok kurudur. Ya ora apa-apa, jago panggah wani ne. Sumbutno karo jenengmu ne. Jeneng Kebo iki mesti rusa iki ya. Obane pecute. Kuda-kudane tinggi, langkae tinggi. Nah, ya ngono lho, Pak. Sapa gurumu iki? Sing hati-hati, aja mek leno. Dadi bandan ning galangan iku. Wis. Asik. Siji kurang loro. 1 kali cambukan kurang 2 kali cambukan. Belajar iki Mas Tengkleng. Wis to ajaren rapopo iki. Pancen jajal ngilmu iki ya. Tas Kotopo Broto iki anak bae Pak Takim iki. Ya. Wis, yo urung sedene. Jan playon. Jan ruwet kaya bola iki. Wis. Ya. Sudah kali cambukan. Rancik enom napase cik dawa. Ya ijik rasa. Wis to. Sak sirmu sementing ora nyalahi aturan. Sebuah panggilan kepada Bapak Mahmudi yang dari Sementar Manunggal dimohon dengan hormat untuk naik di atas panggung. Kepada Bapak Sutarjo Rustam sekali lagi yang terhormat kepada Bapak Mahmudi yang dari Sementar Manunggal dimohon untuk naik di atas panggung ke tempat siaran Bapak Sutarjo Rustam. Matur suwun. Persiapan untuk rolling wasit yang selanjutnya yaitu Bapak Kamituo Sutikno yang dari Blitar Barat dan juga Mas Pari Kesit yang dari Tukar Kawruh. Sekali lagi persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Kamituo Sutikno dan juga Pari Kesit yang dari Tukar Kawruh. Dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung. Kepada Bapak Mahmudi dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung.
kepada Mas Rudi yang dari Tukar Kawruh dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau pergantian wasit. Matur suwun. Ki Mas Nur Gagak dari Pocok Guyub Rukun, persahabatan persaudaraan kepada Pak Karim yang dari Tulung Agung. Ya, akal okol ukel tinggi dan sabutane toto tatas titis tenan iki. Yo, pantes kewes luwes tur gandes. Jan mentes awas Pak Taki ora tau ngrokok, ngrokok watuk iku. Yo, kepada Mas Mudi yang dari Sauntar Manunggal, monggo. Salam sejahtera buat dulur-dulur jawara-jawara pendekar dari Tulungagung, dari Blitar. Monggo semakin sore, monggo sarang-sarang kilo toto jawara-jawara yang handal, yang senior dari Blitar, dari Tulungagung, dari Trenggalek. Untuk semuanya ingat, kita sarang-sarang nguri-nguri budaya tinggalane nenek moyang kula panjenengan sedaya. Bareng-bareng nguri-nguri budaya tiban, golek dulur ora golek musuh, golek kanca. Monggo. Ayo manut aturane wasit, manut aturane pelandang. Aja melanggar aturan. Oleh mecut sak kuwate, oleh nyabet sak kuwate, ora oleh ngewal, ora oleh majek, ora oleh nyelindit. Ayo Mas, nggih contoh adik-adik. Wis salosmu, tokno japa mantramu. Lengah pangendamu, jebol dodomu, jebol boyomu. Untuk panitia, monggo rokok aqua ingkang habis dipun kontrol. Ayo Mas, iya jali Mas, tokno japa mantramu, sak kayamu adu skill. Ayo sisih kiwa sak losmu, ora kenek ora apa-apa. Padha pintere, padha jawarane. Monggo Mas, dulur saka Tulungagung ditata. Dulur saka Blitar ditata bolo-bolone. Ayo tadahe siap, sing nyeblak siap, sebelahane doyong sak karepmu, sak rosamu, aja macek ora apa-apa. Tokno japa mantramu, tokno ajajimu. Eling golek dulur, manut aturane wasit, manut aturane pelandang. Iya, kaya gepuk kebo, kaya gepuk sapi ora apa-apa. Ayo ganti jago, ganti tadah, ganti pecut. Eling golek seduluran, ora golek musuh. Ayo iki sapa iki sing koetan dempal kaya Gajah Mada, sing kulon cilik tapi ora kurang bakal, sing gedhe ora kokean bakal. Tokno japa mantramu, tokno skillmu, adu ketangkasan ora adu. Wis kaya biasane joget cakil iki. Ayo ajaren wis sak losmu Kang. Pokok apik sebelane, aja majek, aja nyelindit, aja ngewal. Iya jali Kang. Lah ora sida. Ayo. Wis dodone oleh boya ora apa-apa. Oleh sandinge. Ayo diajal tokno skillmu. Ayo Kang, sebelane pasno dodone Kang. Ora iso dodo ya boyok, ora kenek boyok sak keneke pokok sebelahane apik. Cerempet titik.
Wis jogete yo ganti sing tadah, ganti sing mecut. Ayo milih pecut sing dawa ya oleh, sing ndek ya oleh. Untuk panitia dipun suwun rokoke habis. Dipun tunggu kalih penjaga gawang. Ayo salaman dhisik. Diingat-ingat aturane pelandang, aturane wasit. Wis dimanggane siap tadahe gepuken. Dikutil dipakno kena sepatune. Wis padha pintere iki weh. Weh. Wis to. Tokno jogetmu. Weh, dodone yo oleh, boyoke yo oleh. Pokok tolene aja. Lek tolene kena, ibuke sing nesu. Lek sampe bundas piye wingko? Ora kena dingge. Ayo. Wis. Sandinge ora sida mundur neh. Tadahe yo pinter, sing nyeblak yo pinter. Ayo Mas. Iki penerusnya Tulungagung karo penerusnya Blitar. Wah ora kena. Wis. Monggo Mas Edi dari Sawentar. Ketemu dulur lanang wis langganan iki. Yo karo mesem guyu. Wis pilihan Mas, milih sing mentul ya oleh, sing aku ya oleh. Lah ibu-ibu senengane sing kaku biasane. Ayo Mas Edi, helme dingge, tadahe dingge. Eling-eling golek dulur, ora golek musuh. Sebelahan kaya ngepuk kebo ya oleh iki. Wis biasa lah iki. Iya jali Kang, sing rasa sing ndi Kang. Pokok ora leh nesu. Yo, pacute obah, kancane panggah, dulure panggah. Ora apa-apa. Ayo. Doyong didik salosmu. Ora apa-apa, ora kena. Ya ganti pecut. Dilungne sing apik. Lah yo ngono. Kene nggih contoh adik-adike. Ayo dulur-dulur saka Blitar ditata jawara-jawarane. Dulur sing kulon ya semono uga. Ditata jawar-jawarane salat sore, salat sing senior-senior wae ben tambah seru. Ayo kalem ya iso. Nah. Ayo iya ora kena. Padha pintere tibake. Ayo padha seniore nggih contoh adik-adik generasi peneruse. Wis keserempet ukur-ukur mesem guyu. Lah ya ngono lho. Aja merengut. Meskipun kesenian keras tapi karo mesem guyu. Mbah Yai Sutik wis marem delok ngono iku. Anak buahe wis golek dulur pecut-pecutan tapi tambah panggah mesem guyu. Ayo dulur sangka Sembon, Jalu Mamang sangka Sawentar Manunggal, sangka Bangle Sakti, monggo ditata. Saking dulur-dulur Tulungagung Trenggalek monggo. Wis. Ayo. Mekoitan urat kokulon. Ayo joget Kang, jogeti ae yo. Ayo. Iya, ora apa-apa. Udus. Senyum manis ditoke. Yo. Pecut gayamu dhewe ya oleh. Pecute dulur Tulungagung ya oleh. Insyaallah pecute wis disterile karo Mbak Yai Sutik. Wis ora enek racune. Wis apik. Pecutane apik, tadahe apik. Ayo, joget cakil ya oleh. Joget Werkudara ya oleh. Ayo, iya jali. Yo bismillah diar. Ayo dulur dhewe
manut karo wasit, manut karo pelandang. Ayo Mbah Bringos saka Telaga Kanigara Blitar jago lawas. Ya. Iya aja, Cik Roso apa ora iki? Dulurku Tulungagung Cik Roso. Ngono lho wis to. Mesem guyu. Ayo nomor urut manut karo sing jaga lawang. Aja sak karepe dhewe. Enek sing ngatur. Ayo sapa iki sing koetan? Wis, pokok munggah aja pilih-pilih kanca. Ditungne sapa manut ngono wis. Ayo Mas Naim saka Telaga Kanigara. Ketemu dulur lanang Tulungagung padha sepuhe. Ayo nggih contoh. Dulur-dulure. Helme dingge sing pernah, tadahe sing tinggen, nyeblahe sing titis tatas. Salaman dhisik. Jajal, tadahe dik iso apa ora? Ora apa-apa. Begitu diculne kudu siap. Aja guyang-guyu tok. Ayo. Ayo. Ya jali to. Oh, ora usah ngoyok-ngoyok ngeguyu wae. Karo joget. Nah. Ganti pecut. Areng man milih. Boyoke diling-lingi. Dodone diamanke dhewe-dhewe. Aja sampai kebobolan. Kebobolan diguyu anake kok omah kowe kok. Gaya 23 ya oleh. Gaya 12 ya oleh. Pokok ora oleh ngoyok. Udus. Ora apa. Ayo. Ayo jogetmu kaya apa? Kurang pisan. Kok ge males engko. Ora. Oh, cek awas dibano iki. Yo, sumbut kalau ngingu Bringos iki. Kowe kok menggeh-menggeh ta kalian? Ya kuwi mentul. Kok nggih muwung kenek. Kok nggih nyindet ora oleh. Kok nggih muwung mening kuwi. Ayo, dombeni dhisik. Wis, tokno jaba mantramu nyeblahe sing tatas titis. Tadahe sing prigel. Aja sampe kebobolan pecutane kancamu. Hei. Iya jali, sing roso. Oh, rodok suda titik. Ayo, Mbah Naim, tokno jaba mantramu. Lek ku gawani unen-unen sing angel-angel wacanen. Aja kowe umat-umat ae, ora apa-apa nggih. Salaman dhisik, sapa ngerti dadi besane Tulungagung oleh Blitar. Ayo siji-siji wae. Wis to, tutupne sampai jam 6. Salaman sik, Mas. Jago nom tapi urate padha. Yo, gandenge lamak babak. Ora apa-apa, joget. Lah, jengkreng gela-gelo. Aja gur lembes tok lek joget, tiban yo oleh joget. Nah, gayane panas. Gaya 23 yo oleh. Gaya 12 yo oleh. Jajal Kang, sebelahmu sing istimewa ndi, Kang? Monggo dulur-dulur SBR jagone sing sepuh-sepuh ditokne. Sangka dulur-dulur Tulungagung galek yo. Monggo Mas Bagio, kancaku mulang sapi iki. Lek badhe didum paroan nggih, matur suwun.
pergantian wasit Bapak Saiin kalih bapak kula dulur lanang saka Tulungagung Bapak Bagio Bapak Saiin kula aturi minggah wonten ing atasipun ring monggo Mas Bagio kok ketangi bocoran sapi didol engko ayo pilihan pecutmu sing dawa ya oleh sing ndek ya oleh sing landhep ya oleh sing gablok ya oleh wis joget ya oleh dodone ya oleh boyok ya oleh sak osmu tokno jimatmu aji mantramu tokno pokok aja ngisor-ngisor Kang kok lek ngeneki bapake tole ibuke sing ngamuk minggo nggih niki sing dereng tepang niki Bapak Bagio saking Tulungagung nggih matur suwun rawuhipun nggih ayo linjik karo urat wis enek ijol-ijolane sing nyeblak iki urat sing diseblak linjik kenekno dodone Kang apa wetenge Kang ora apa-apa Kang iki kenang-kenangan nggih pokok aja dhuwur-dhuwur aja majek aja nyelindit aja ngewal eling golek tulur bareng-bareng nguri-nguri budaya Jawa hei oh ora apa hati-hati Kang rollingan wasit Bapak Bagio Bapak Saiin kali lunga aku trimo sego jagung godhong telo wis siap tadahe siap sing nyeblak osno jajal skillmu sing ndi asik sabar wis to bagai-bagai kurang sisih Mas nun sewu panitianipun mbakone ingkang sisih kilen sisih hetan telas monggo rokoke habis Bapak Saiin mempersiapkan diri kali Bapak Bagio sampun dipun atas manggung ayo ora apa-apa nanggap tiban gamelane penak sindene empuk suarane sing nanggap kiai pisan bagian garek nikmati to ngene iki ayo Mbah Sutik iki lek nanggap tiban ndak tanggung-tanggung lek ngurmati ya apik wedang kopine ya cuma mawis wis mesem guyu matur suwun Pak Yai Sutik wis muga-muga lancar semuanya sapa iki jago nom-noman nggih padha nome jalune padha ndeke Rio tukar karo dulur Tulungagung joget mulai ayo Mas Rio wis istimewa iki kan sing nyeblak ya titis tatas yo ajali ayo yo tadahmu yo aja sampe meleset yo mau tengah sisih jagung godhong telo der wis ora apa-apa lembu sikilane mempan tibakno ndak kenek ketoke kenek tapi ra kenek ayo landange karo joget kakangku Tulungagung kanca mulang sapi mulang santri ra duwene sapi ya sapi sing digawa Sik Mas Rio, kancamu jek mimik. Wis ben dipenakne lek mimik, siap sik. Engko sebelaken sak losmu. Pokok aja jejeg,
aja ngewal. Ha. Jajal. Udus. Ayo, karo joget sing tadah. Udus ora kena, padha pintere. Yang ngene lho tak karepne iki. Pecut obah dulure panggah lek seduluran bareng-bareng nguri-nguri budaya Jawa seni budaya Tiban Tulungagung Blitar Kediri Galek Banyuwangi wis to losno pokok manut karo aturane wasit karo aturane plandang pengarahan sangka panitia pengarahan sangka pembinane budaya Tiban